Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lare-lare sedoyo, wonten meriki kulo gadah tigo tembang dolanan. Sederenipun tepangaken kulo Cynthia Dewi Ningrum, lajeng Mas Subur Widadi. Hai. Lajeng Mbak Liliana Astari. Assalamualaikum. Lajengipun Mas Deni Irawan. Ulanumun. Dan selajengipun Mbak Rifa Ajija. Assalamualaikum. Wonten tembang dolanan meniko, kula nyuwun lare-lare sedoyo boten namung mirsani, namung saged mundut pitutur ugi saged dipun terapaken. Sugeng amirsani. Kuning luru kedebu.